Kowe. Ya ora ya wangun kok ya antep ngono lho. Jelek. Ora apa-apa. Ayo dadine do penontonnya do wah gede tenan ngono pikiran. Gede ora? Ora. Aku senengane ya wong diiringi kok malah nesu. Biasane anu penyanyi-penyanyi kae nek muni arep nyanyi mesti diiringi, disepoti lho. Ya sepotnya kok duk ngono. Metu ngono, monggo butatin. Tak tak tung tak dedang dedang. Aku iki disepoti apik kok ya nesu. Apik apa mak duk kok apik? Duki gedaduk apa piye kok? Lah niki mau mak duk ngono. Aku ora mong mergo mengantepkan jangkahmu ki men antem mak zlek. Iso apa Pak Gatot ngopo? Ki sinden made in Kulon Progo. Wah iya. Akhire kowe tekan iki golek-golekane daleme gampang no. Ya, mergo akeh sing padha seneng. Wah, iki Pasuryane ya ayu, awake ya wewek kaya ngono. Nek ngundang dhewe nendi ya? Jembatan Kali Progo. Iya. Jembatan Bantar. Bantar kae ngulon sithik. Heeh. Itu dalan ana omah loteng. Heeh. Ngulon meneh. Oh. Omah apa? Kita omongi alamatmu nek medo nimbali iki men kepenak. Nggih, omah napa, Pak? Terus engko ngulon bablas ana unggah-unggahan. Heeh. Rada dalane rada ngguthuk medun pas nikung. Iya. Yen nang omah ngarepe iki ana joglone cilik. Heeh. Kulone. Oh. Kulone ana gang mlebu, ana cungkup ya kono kuwi. Cukup ngendi kae jaratane. Ayo cungkup iki mlebu to jaratan. Padake ora ya. Ayo kuwi sabane nang kono kuwi. Oh, juru kunci. Ah. Iya. Nggih, nunggoni jenengan niku. Heh? Juru kunci nunggoni jenengan. Nunggone aku piye? Juru kunci nunggoni wong apa? Wong mati. Maksudnya nunggone aku mati. Ngono maksudmu? Mboten. Aku kowe kok mujek-mujekke aku ki saiki aku tak takon. Nek aku mati terus kowe arep nyambut gawe apa? Monggo bedina kowe mung kintil karo aku. Kintil? Aku ngalor tok tuti ngalor, aku ngidul tok tuti ngidul, aku nyambut gawe ngulon tok tuti ngulon, ngenget tok ngengetan kok dadi pujimu kok elek karo aku. Lanjutan gak onekke aku juru kunci. Apa udu? Udu. Udu ya wis rasa lara ati. Lah jenengan isih urip apa ora? Ayo isih urip. Ayo wis rasa protes. Oh, kapokmu kapan ora? Yo nyembang, iki sinden paling galak dhewe sak rombongan. Iya. Ngembang napa? Ya sakarmu. Isamu Pamundutane? apa? Engko aku ngarani kowe ora iso. Mboten enten pemerintahan mleh mboten. Ora ana pamundutan, sakarmu arep nembang apa? Nggih. Yo. Pelok. Pelok. Tembang kok pelok iki tembang apa? Mboten niki lho, tintingane pas pelok. Oh, ayo. Peloh to. Pelok iki apa? Pelok iki ya liyane slendro. Iki ngentup sik, hati-hati to. Napa ta? Iki lho, kewan iki lho. Ngentup. Ame karo entop kok wedi. Lah ya net. Aku tahu mayang ki nglakoke begawan dono. Menika ngaten nggih jatosipun. Aduh, aku ngono. Mergo dintup tawon. Mlentrung tenan e. Aku wae dintup. Apa? Mlentrung ya ngentup ae ora. Kapok-kapok iki lho nyemelak. Iki jenenge ngginggikan. Oh. Pundi ta? Nyokot nyemelangi iki. Ya dinengke. Napa niku duwe entup? Duwe iki lho, sungute iki. Nggih sungut, heeh, nek entup ketoke ora deh. Iki ngentup iki angger ndek sungut ngene iki. Wah, gua sungute jejeg ngene iki wis nyemelangi. Iki tenan aku ora ngapusi. Nek iki wis mlengkung kowe ling ngentup ora patek bahaya. Nek wis muni jejeg iki wah tenan. Des ngono tenan. Iya. Yo. Apa nembang apa? Nggih. Lali janjine nggih, Pak. Ah, lali kok dinyanyekke. Mau wis. Sapa? Wis, aku wis omong to, aja padha karo Oh, kono sepadha ya. campur sari. Yes, silendro berarti nih. Lendro. Lewong mengke nggih. Saiki ya wani pira? Kowe kok nrengane nantang wani pira? Maksudnya Dite tenan malah cilaka kowe.
Iya kadung tresno nggih, Pak. Heeh. Wis durung mau. Engko penyanyine Liwong ana dhewe iki lagi dandan. Oh iya. Sinten? Ora tak kandhani. Surprise nggo kanca-kanca. Oh nggih. Dandane napa? Ayo empo iki lagi. Kula cek SMS aku kula pun dugi, Pak. Kula dandan cara napa? Wis sak karepmu. Kowe metune engko nek arep Liwong. Oh siap, Pak. Heeh. Iya, Pak Geter nggih. Na na na. Rina wangi dadi ati tanpa pancen yo nek disawang tatin ki yo. Nek wis dandan ngono kuwi jan wah luar biasa. Aurane iki ketok kabeh. Kecantikannya luar biasa. Inner beauty. Thinner beauty. Inner beauty apa? Aura. Thinner beauty iki sik nggo nyairke cat kae thinner. Niki nek ngomongan kok metu kebule iki. Apa nih? Apa lagi? Hawa dingin. Ah, ora tau nang Eropa. Oh, bulanmu kurang adoh. Lara dijak. Ah, ngopo ngejak kowe ngebot-boti pesawat. Kok iso? Miring pesawate to. Masa pesawat mabure ngene iki ayo. Meng mergo kowe awu ngejak sing cilik-cilik iki ramping-ramping. Ya esuk mangkat dhewe. Ngerti dalane wae. Ya manut supire. Pesawat kok disupiri. Pilot. Pilot ki ballpoint kok. Lah napa jenenge? Pilot ki ballpoint kok. Supir pesawat apa? Supir pesawat ya jenenge sapa? Ana Harsono, ana Gunawan. Supir pesawat kok pilot. Iya. Kaya aku iki kecekel polisi ya ngrekoso lho nok piye. Kecekel polisi kok men disalahke sam Anda surat-suratku lengkap nih dunekke Anda tidak konsekuen. Kenapa, Pak? Mobilnya Yamaha, motornya Yamaha, helmnya Honda. Oh ya, ditilang aku. Iya, begitu arep nulis tilang kae, Bapak juga nggak konsekuen. Bapak polisi kok, pulpennya pilot. Aku yang mana, polisi atau pilot? Ya sudah, colke, damai. Podo petuke. Coba. Coba. Jenengan kalih Pak polisi. Sopir kuwi kecekel nang Semarang ya. Takoni surat-surat, takon mangsulan rat, lha iki kancamu rat ngono. Rawani gah Pak diantel aku. Ayo. Tansah kumawanging netra neno jero ati kadung tresna Din nang kene ana buah sing leh mangan kudu malang. Apa? Ayo kowe nek ora cerdas kowe jenenge ora iso golek sesuatu sing iso tok nggo bahan dagelan. Buah? Buah sing limangan kudu malang. Ayo. Buah apa? Kula ora ngerti. Wah, iki lho sing dadi pangan ki jagung iki lho. Iki rek malang ngene, anek ngene krok-krok. Jagung kok buah Ayo ke buah apa kok kudu buah? Ya panganan. Jagung iki buah itu bagian dari buah. Buah iki jeruk iki buah. Ya ora kok ya. Apa buah ki mesti ana? Jagung ki sayuran. Kok apa du? Jak omong kok. Cengelmu kuwi.
Dijak omong madhep rono lho. Aku ngayal kok gak aku. Pokoke tumrap aku jagung ki buah. Arep bijine akeh, jagung ki tetep buah. Apa buah ki mung bijine siji? Ayo ra iso. Ya ora gur siji, sak loro barang. Ya. Tan liya among sliramu satemah lara as nyilih cangkemku malah ben ngirit mara suarane yo apik, piyaine yo becik. Becik yo nek nandang Jawa ngene iki nek kowe nang omahe wah wis ora kalap. Iya. Ya tetep cantik. Cantik apa? Nganggo ndrok, nganggo luwuk wae. Terus jigang nang kursine iki udut 76. Masa adite ngenteni anak buahe do laporan. Padake apa iki? Padake apa? Ayo juragan kok. Juragan apa? Juragan apa nek geblek ya kena kulon proge kondang gebleke. Nek geblek iki ora nganggo udut iki. Ayo nek juragan iki mesti jigang karo ul. Oh terus anak buahmu teko, "Bu, niki gebleke payu sekawan." Ya. Kowe 2000. Nah, kuwi ayo juragan iki ngono kuwi. Kale ngemat kele jigang barang. Ayo aku liwat kok wong omahmu pinggir dalan kok. Terus tak kira nek bojomu sarungan, "Wah, Tadin jegang." Heeh. Kowe liwat. Aku nggo montor alon-alon kae, "Wah, Tadin jegang." Liwat apa mandhap? Maune liwat. Terus ngerti kowe jegang, aku mundur. Yo nglegake. Kowe ora ero ta kowe? Kowe ora ngerti ta kowe? Ana mobil riben kae. Aku nang jero kae. Ngapa? Ngenak-ngenek iki. Oh, mulane timbilen saiki. Endi? Lah kuwi? Matane putuh ngene kok. Apa kaya rada kira siji ngono? Ha iki nek aku nek kesel ki mataku jan kira siji. Iki pancen moto sing apik. Oh, kaya gareng. Ya, kaya gareng ki mataku ki nek kesel mesti sipit siji iki biasa ngene iki. Dadine nek nduruh apa-apa ado ki rasa dadak ngeremke wis mat. Ya. Mulane aja sok nginjen. Aku ora tau nginjen. Aku nembung kok. Ora tau nginjen. Nginjen ki dosa mbalak awlung. Nek ndeloki. Nah. Mangga, ya. Lamat wis katon tejane yen wong Nadian bebrasane kali kanakon sak lambar
neno monggo Pacaane sapo asri coba rondo slow ya Kijik bocah iki jek 22 taun nek ora 23 Pak 23 ya ning wis kagungan garwa ya wis ora apa-apa jeneng pesti wis ora iso disingkiri kana ya ayo Mbak Ayu cara pasundan ya apa jeneng iki bajing loncat ya wah iki dadak bahasane cara Sunda. Ora usah kuwatir, aku nek ning Sunda iki wis kulino kono. Oh, to. Ora usah kuwatir. Tak artekke cakepane. Oh iya. Saged ta, Pak? Lho, aja kaya kowe. Kuwi Banyumas. Banyumas. Oh iya ding lali aku. Aku maha damang di dia. Iya. Nuhun sampurasun. Jampes. Rampes kok Jampes. Iya. Bisa aku padake. Aku nang Bandung 3 tahun nih. Heeh. Bandung Jawa Barat. Aku tahu lho nek ning terminal Kewirangan. Iya. Kono iki nek muni wis ra atos. Heeh. Aku ning kamar mandi iki didodok wong Bandung. Mang, atos.
Mang atos. Waduh, bingung lah aku jawab. Aku terus muni, ora, encer aku muni. Bul atos ki wis tak kira takon nggon aku ki atos. Heeh to, wis ben. Heeh. Iya. Ora ngrasake to ora ndi. Iya, iya. Gunung. Nah, cetha Gunung Galunggung. Galunggung. Kapungkur. Apa mak? Gunung Galunggung kapungkur. Dadi liwat Gunung Galunggung mburine awake dhewe kapungkur. Iya. Rasa digeguyu to. Iki serius aku mikir tenane. Didarani gojek. Ya. Gunung Sumedang Ketujang. Gunung Galunggung, Gunung Sumedang. Gununge loro. Oh. Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang. Loro kuwi jajar. Oh. Gede cilik. Ayo. Terus Talaga wis ngarani Sakawayana. Sangkawayana iki di sekitarnya. Jadi antaraning Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang iki tengahe ana Tlaga dan sekitarnya. Ya. Yuk. Terang kicik di tengah gua. Terang kicik di tengah gua. Apa ora ana nggon? Ayo. Terang kicik kok ning tengah gua. Ya wis pokoke sak nggon-nggone lah. Entuke tengah gua ya wis ning tengah gua kono. Iya. Tunungna Alah rusegono mbok wis. Ulah pundung. Ula pundung tulis sungkur lan sungker tadi teyang. Ternyata apa-apa ki sing iso ora ana sing iso ngalahke Nuk. Iya. Ya. Tarim. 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 Lho, Rem goleki mbok demu Rem. Tarim ragawayana. Terima ragane, tari mung terima ragane tok. Ngancik. Tetep diancik karo tari. Ngancik di negara hati. Ora digagas. Mana ada urus. Ya, ya nabose yo, nabose sendoke delehke. Nyenyet. Iya. Ayo apa-apa ki mbok muni resepsi ae ya, Nak. Iya. Nanggap dagelan paling lucu sak donya. Anggere ndagel metu bareng sego. Modar wis to. Ora ana wong gatekke dagelane. Oh, mula menakan dhewe ki Nuk. Ah iya. Iya. Yo, deleke sik, Heeh. Yo, karo mamah ra apa-apa ning nabuh. Heeh. Yo. Sing nyuling dilepeh sik segane. Yo, mangga, yo.
Ya. Ya sak sindok sik ora apa-apa. Ah kok suwi lho. Engkang-engkang Aduh
matur suwun. Anget nek ning kono anget. Ayo anget. Jajare Mbak Tatin empuk. Jajare Mbak Tatin apa? Gemuk. Empuk. Empuk ayo. Kowe dilemokke men awakmu ora kaya biting kaya ngono. Ya ora, aku wis mangan akeh ya sakmene, Pak. Ayo ming durung sesuk nek wis di bojo wis bareng hamil kowe mesti awake njebobok gedhe banget kae. Ya ora mesti. Kok ora mesti piye? Ya iso kuru ya iso kok. Ora mesti selemu. Nah, iki acarane halal bihalal. Kalau tasakuran terpilihnya Bapak Kepala Desa Kris Dwianto, Eskom. Ya. Pak Kris Dwianto. Pak Kris Dwianto, ora Kris Brianto, ora Kris Dwianto. Kris Dwianto. Eskom. Ya. Sarjana Eskom ki apa? Komunikasi. Sarjana komunikasi. Yeah. Berarti ku nek lulus ming basa brek-brek 10-2 ngono kae. Ki nganggo walkie-talkie ngono. Walkie-talkie. Heeh. Sarjana komunikasi. Sebagai Kades Panggang Kecamatan Kemalang. Lho, kene iki wis Klaten lho, Sa. Iki Klaten, Duduk. Iki Cangkringan Duduk. Dudu wis Klaten. Oh, Klaten. Mula wingi Jawa Tengah. goleki nggone takon ning Polsek Cangkringan ya ora ana Desa Panggang Kecamatan Kemalang. Nganti bingung sing goleki nggone. Ya. Mergo wis mlebu Jawa Tengah. Jawa Tengah, nggih. Niki wonten pamundutan apa, Pak? Iki mau nek aku iso apa piye bojo loro ayo. Bojo loro ya cobi nek coba-coba ya. Ketoke iso ketoke. Sing piye ayo. Sing kelap-kelip lampune disco ngono ketok. Heeh. Ya ngerti. Awak guru mikir bojo loro. Ah, iki gamelane iso ora? Iso. Bojomu piro ya, Pak? Nek bojomu piro? Siji. Oh, siji. Ora tambah meneh, Pak. Ora, wis. Carane nek dalang ki bojone akeh. Kuwi cangkeme sapa sing muni ngono? Jarene dene ora ya ora apa-apa kok tersinggung. Kadang kala ki ming satu oknum sing kaya ngono ning kabeh terus disamaratakan. Bojone dalang ki mesti akeh. Kowe ngerti apa? Ana wong wedok liya gemlibet ning omahku? Ora. Ora ana to? Ora ana. Aja paming bojoku to? Iya. Ah. Karo kirek siji. Kae udu bojoku, kae ngoni-ngonku. Iya, kae lagi tak goleki bojo kirekku kae. Iya. Ya. Wah, wis malah darane kok kirek barang. Iya, aja kaya kirek kok. Kae kirekku kok udu bojo. Lah ya gremgek jare sing gemremeng. Gemremeng ra mung bojone ro kirekmu kae jenenge Jeli. Mergo lho. Oh iya, mergo nek wong duwe bojo loro kuwi nuwun sewu. Ika. Pangananmu lho. Mbak Ika panganane walang kuwi, Mbak. Panganane sapa? Panganane Ika. Wong Gunung Kidul ki mangane walang. Masa ngono kuwi langsung dipangan, Pak? Ora geri ning kene geri-geri. Ya digoreng sik. Oh, digoreng tak kira saiki langsung. Gunung Kidul kuwi kalah karo Tiwul, kalah karo walang. Saiki sing ngetren walang kon. Oh iya. Sinden-sinden ki ya do seneng karo walang. Iso apik marake apik suarane po, Pak? Apik. Iya, mergo kuwi engko sutange iso ngoroki telak. Oh, sotang iki apa? Sutang ki sikil. Oh, sikil. Oh ya. Sotang sikil. Oke. Ning aja dilokke nggo wong lho. Ora. Iki senengane sok ngawur kono. Tok lokke tok nggo pembicaraan sehari-hari. Sutange, Pak. Lah ya kowe iso dikeplak. Aku wingi sotang ki tuku kuwi sotang ki sosis kentang. Aku tuku ning ndi kae sosis kentang jenenge sotang, dudu sikil. Kuwi singkatan sosis kentang. Oh iya. Sutang. Sotang karo sutang beda. Nah, nek pengen mangan sutang ya engko nek bubar mangan sikilku. Iya. Ya, kanca-kanca men ngapalke balungane sik. Nggih. Nah, nina. Mboten di bawani to niki langsung to pratine. Bojo loro bawane apa? Mboten bawa to. Kok aneh-aneh kok. Yes. Nek bojo loro iki ora nggo bawa. Sapa retine? Sapa ngerti. Ya, bojo loro kok nganggo bawa. Ayo ora usah dibawani bojo loro. Awas nek nganti salah. Wis kanca-kanca men do mantek dhisik. Iya. Do ngeling-eling. Tak tung tak dudan. Yo. Ayo wis pokoke anggere kempule rasa bingung-bingung arep tok nai bendhe kuwi wis malah ting tung. Yo, monggo dados.
sapa sing setina kanggo wong liya. Oh beda Pak cakepane Pak. Beda jengkulmu. Aku nontone iki ning Didi Kempot. Oh. Nah iki beda, iki sing ning Jogja. Aku nontone ala Didi Kempot. Nek Didi Kempot piye? Sing ro karone sing sijine gandoli celana barang, nganggo gandoli celana barang. Tenan. Coba, coba praktekno. Praktekno. Celanane sapa iki do jarian kabeh. Ora cakepane iki lho. Kelap-kelip lah coba. Aku tak krungu nek cakepanmu piye iki mau kok sindan-sindan iki do ting-tingo kabeh. Lho, iki kok ora 3 dina. Aku ya muni, aku 2 dina kok menang. Coba praktekno jajan. Tak krungu aku sing alamu, apa sing modelmu. Ki mau sing tak nyanyekke iki mau coba. Iya, abang biru lampune disco. Iya. Sirahmu mas mikir bojo loro. Terus Terus mikir sing enom, mikir sing tuwa. Ro karone padha le tresno ngono kuwi. bener nek sik bojo sing enom, bojo sing tuwa ngono kuwi nek sing biyen. Terus bajute mau kabeh lho sing kleru. Bajute. Ayo iki nyuwun bojo loro di 200 iso dibalekke 150 engko. Oke. Ora apa-apa dibalekke wae duitku turah dibalekke. Cepet ayo, teruske. Ayo. Wes, Nek kuwi ya cekot-cekot mumet temenan. Sirahmu mat sing bagi katresnan. Butuhe akeh, duit pas-pasan. Ro karone do kebingungan ngono kuwi. Beda kan? Aku nganggo dali kathok barang mau apa? Iya kuwi kok ana meneh sing cakepane berikutnya meneh diganti-ganti kuwi ne. Oh, ayo. Iya. Mulane sindene, sinden iki sinden kuno kabeh. Ora ngerti cakepane. Jadine cakepane macem-macem. Macem-macem. Iya. Wis ora usah do protes kowe iki. Ora apa-apa sing penting wis dinyanyekke nggih. Niki mboten napa-napa, duwite dibalekke mboten. Wah, ngono carane wong ngising mosok goleki isinge ya. Wong ngising ki ra goleki isinge. Ngising yo ngising wae ngono lho. Hei. Aku ra wis ngomong bola-bali to. Kata-kataku yo aja ditokke nang nggon wayangan bola-bali kok. Ya itu peribahasa. Orang nggak boleh menjilat ludah. Nek wis ngomong ora oleh idune ra oleh dijilat meneh. Nek wong ngising yo ngono, nek wis ngising yo mosok arep goleki isinge. Iya lah. Iya bener. Yo ngono. Kuwi kalimatnya ya bener kuwi. Mosok arep ngoblak-oblak ngene iki ya. Ya Serasi sing dhuwur-dhuwur pinggir. Tengah, Pras. Nah, ya iki mbok-mbok kabeh no, ya. Men do begijikan men ra kademen, ya. Punti Bos Tato wingi munine. Bos Tato muni ajeng nyawer nek liwung ngoten. Bos Tato sapa? Mbok aku ya ora ngerti. Iki apa wis nyawer iki apa? Muni arep meneh kok. Muni ajeng meneh. Nyanyi sik, nyanyi rung karo anape kok njaluk saweran. Ya. Nyanyi sik. Ya. Diliwong atiku. Oh, ya. Ayo ora anteng nek penyanyi iki sing semangat kok mung do nyekukruk ora. Yo. Trio Adang. Heeh. Trio Adang. Yo mangga. Yo diwiwiti yo. Anak-anake dijak nyuwara kuwi. Karo nyuwara. Ya, asik-asik.
sing nyanyi sing semangat, nek joget sing semangat. Iya. Hae hae trang dung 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 yo lho Prastiwi sing tuwa dhewe gelem mencolot kok sing enom-enom ora gelem mencolot engko ora yo plek yo napa ne ora apa-apa sik wak plek yo Sabda Pandita kuwi lho. Kintang-kintang. Iya. Aku pancen cintanan karo Mbak Yu kuwi siji sing tengah hujan. Semangate luar biasa. Iya. Cita kok dinyek. Piye? Kok ming tok nyek gaweane. Oh, cinta iku ora kudu aku mengutarakan kalimat-kalimat Mbak Yu sayangku, ngono ora. Ning aku ngenyeki mergo aku sayang karo kowe. Iya. Aja kuwatir pokoke, tenang. Nang ndi tak jak kowe pokoke. Heeh. Kena gungkusah demit e. Ha iya. Anggere muni tang kintang kintang tang kintang kintang. Ora gleleng. Yo. Kaya Aja ora. ming modal guyu. Ayo. Ki ming guyu e. Heeh. Ora mung guyang-guyu ora padake Prastiwi iki tontonanmu apa piye? Iki ki ya sinden ning diguyu. Kowe iki ya kudu ngono kok. Anggepe kowe sing disupit, anu sing diteteske. Yo, mangga, yo. Napa, Pak? Oh, nggih. Oh, Sendak. Lumayan to. Kuwi nek nyambut gawe tenanan ra ya asile ana to. Ora mung daya. Kuwi nggo Prastiwi. Kok malah nesu to? Ora nesu aku kowe iki semangatmu iki lho sing luar biasa. Ha kene sing saka nggonamu. Hah? Sing saka nggonamu ana ora? Apa? Oh. Perhitungan dalang. Perhitungan piye maksudnya? Cetil. Cetil piye wong ora ana apa-apane kok. Kuwi Endi? Iki kertas gelem apa nyok? oh cempolo. Cempolo ya gelem nek kowe cempolo mesti. Kekareman kowe. Sinden kok pekaremane cempolo. Argo ngopo? Ya, ya. Sabda Pandita.
ini ngono kudu dipaske jogetane. Siji Elisa urung. Terus apa jenenge? Tatin siji, Ayu urung. Neti loro, Wahyu telu. Boros papat to edan. Boros tenan. Ya ora apa-apa. Sing urung nglairke malah sing pojok dhewe kae teko. Urung nglairke macan. Wis ya ora. Mbak Orisa ngaturke nganu, Mbak. Ya. Mau wonten titipan saking mbok menawa wis tau ngerti ora awake dhewe mangke dipun dalaken jenang gula. Oh ya. Dibawani. Dandang gula. Kok terus lebake jenang gula kowe aja lali marang aku iki. Lah dhewe kudu selektif, aja nganti dumpyuk karo campur sarine. Campur sarine wis pirang-pirang ditokke lho, sriuning pelok wis ditokke lho. Sriuning mustika tuban. Angel lho nek ora om pinter. Iya. Yo, dibawani, Mbak. Lamun bisa sami anulado do engune sasraba ing maes pati nenono aran patih lelaku nek wetu medok ben dadi sinden sing apik. Nek metu lanang ben dadi seniman sing apik. Ya, ning kaya ngene gumantung karo le tumindak nalika semono kok ana. Ya. Nek arep mulai kuwi disertani maca Al-Fatihah, ngono kuwi bakale apik. Arep mulai wiwit kuwi pandeng-pandengan mripat antaraning putri karo kakung kuwi padha maca Al-Fatihah masing-masing 100 kali.
Lah do ngayal to. Kakean niku, Pak. Kuwi ngono kuwi. Nek wis ping 100, Al-Fatihah ping 100, wis mulai do turu jejer kae maca meneh. Mulai bersentuhan antara tubuh dan tubuh ini muhrim. Ini muhrim sudah sah. Cek ngono kuwi Al-Fatihah meneh. Ping 150 masing-masing. Engko ra andang-andang biar Baca turu nggih, Pak. ya kuwi nek kuwi jarene ngono kuwi ana. Iya, ya kanjeng kudu didongani ya, Mak. Ora kok cenanangan ora. Grombyang ya wis. Dadine bocah mesti gentro. Ayo. Ayo, apa-apa dipancali ra karo-karoan kok. Yo. Kang kinalong tripra kaya purune kang ten antepi nuhoni terahku Ya, buka celuk, Mbak. mangga jeneng kula mangga jeneng tak tung tak ya ya kan mau ya ana sing arep kleru ning ketutup gamelan. Oh iya. Sing endi? Sing ngendang ya anu saking bendina ngendang dadi persendiane kaya obah dhewe. Driji-drijine kaya obah dhewe. Wis ora iso terkontrol pokoke. Nek ndi ya karepe pengarep ngono. Oh, ya. Oh Mas
Gas tipis-tipis. Goyang tipis-tipis. Yup. Dangdut kena ya neno iki ana pamundutan bojo loro no ya monggo diaturake ayo kelap kelip lampune disko iya ngawur iya matur suwun ya wis tak kandhani le obah ora sah rasa-rasa lagi 8 minggu usia kandungan kuwi rentan ngono ya mak rentan dadi nek nggo obah nyengko kuwi engko ndak ana efek sing ora apik dienggo jabang bayi ya jane wis takon leren no ya cuti sik mergo isih meteng enom wah mboten iso Pak kula niku nek ning omah nek mangan apa-apa malah mual-mual nek teng wayangan malah ngopo-nopo karepe kula pangan. Iya. Ya kena ning aja dimamah. Iya. Nah, Mbak Orisa. Iya, diaturake ki mau jenang gula. Iya. Apik nok. Iya. Ya. Ha iki nek Mbak Ika Suhesti kuwi anu fake kuwi lagu sing anyar sing lagi ngetren ki no. Iya. Yo Mbak nembang Gembus Asmara. Apa? Gembus Asmara. Gubuk Gubuk Asmara ta ya ora ngerti kok ya. Nek gubuk kan ora gembuse. Ha iya. Ayo Mbak Ika. Wis saya suwe saya jian elek tenan. Men wis karep. Ora iso dilondreke kok cangkemku wis. Iya. Ya yo. Dibawani ayo. Nggih. Tetep piadeke pancen luar biasa yo. Wah, ayo sing jeneng body biola iki ngene iki. Iya. Awak dhuwur sirah yo apik, yo pundake yo becik, awake manu bangkeane yo cilik bareng tekan kono mak plendung. Iya. Medung jan. Kono ngendi? Luar biasa. Ning nek piyai tepus ki aja tok sawang sikile no. Oh. Piyai Gunung Kidul ki wah wis. Nek tekan nggon sikil siji tretepen, loro mledhek. Tungkake deloken ra wis. Lah, tenan ta didelok. Napa? Mledhek ngono kok. Mledhek yo ben. Ayo. Nggo ngerem ngene iki. Tinggo ngerem nek laku. Ayo nek pas udan kan kono licin, nanti le ngerem nganggo sikil. Apa, Mas? Iya. Nyaluk lagu apa? Oh, nggih. Sarung jagung. Sik kepripun? Sik slendro. Belok barang kok sarung jagung. Belok barang. Iki kayu ora mutu sarung jagung. Mboten niki wau Bu, prasing slendro apa sing barang ngoten lho, Pak. Oh, manut kok SpongeBob anak-anak.
Ya kan digenahke. Ah iya. Engko nek kleru. Sarung jagung slendro ki sing kepiye? Enten. Sing piye? Riko sragenan. Ayo sing piye coba? Kula mboten apal. Ah ora apal kok tok tari. Engko nek kono njaluk slendro kowe ra iso. Lah ya nek ra iso dibalekke duwite. Ah kowe kok balekke duwite. Iya kowe iki simpan pinjame ra tau nyaur kok balik. Ya ngomong sapa? Iya. Ayo Mbak. Iki nggih sinten iki? Ayo ya kono kene kono wis didum cah 9. Wow, kowe. Piro iki? 100 cah 9 wis kumanan 10 ora 10.000 nggih jenengan. Wis ora apa-apa mbangane buruh gendong. Ayo Kak. Kula kene apa, Pak? Sarung jagung mau dadi jane arep gubuk asmara dadi sarung jagung. Oh, nggih. Ya. Dari bawane mau wis dibawake sarung jagung dandang gula. Banjet mau. Saiki ora usah dadak dibawani langsung buka saka bonang. Ya. Ya. Sip. Buka bonang Rasa dibawani langsung sarung jagung. Deng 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 deng. Ayo sing jenenge bonang ki nek ngabani kanca-kancane siap ki mesti nggawa tutukan ngono kuwi. Tong tong dong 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 dong. Ya. Pokoke anggere kenengko bonange wis muni, ya kendange langsung nyaut. Tung ndelep. Nah. Hati-hati, pokoke kendang ki pokoke pertamane kudu tung ndelep. Tot gong. Pokoke nek urung tung aja dindelepke dadi tung ndelep. Tot. Ya. Monggo. Dayane apa iki ya? Oh.
Matur suwun.